Awakmu gak kerja. Mbok yo aja pengangguran ngono lho. Mentang-mentang anae Pak Min. Aku ngerti. Awakmu meneng-meneng dibukane usaha kan karo bapakmu. Kau ngerti, nek aku dibuka nih usaha. Ya ngerti lah. Tapi aku rasanya karo usaha iki. Usaha iki dudu bidangku. Aku gak iso jahit. Kan iso belajar. Tenang ae, tak kancani. Jup, aku lho iso nggawa keberuntungan gawe usahamu. Justru aku pengen usaha iki bangkrut. Soale sing nyekel usaha iki dudu aku. Mas jenenge Pak Dadon ya lho. Apa? Kang Dadon? Pasti akal-akalan nih Kang Dadon iki. Paling didukono. Mosok bapak luwih percaya wong liya ketimbang aku. Aku lho anak siji-sijine. Jup, Kang Dadon iki kudu dikei pelajaran. Wani-wanine ngerebut usahamu. Jup, aku duwe ide. Ide apa? Wes nurut aku, tak jamin beres. Tapi janji yo, engko lek berhasil ojo lali nang aku. Dini ki wonge rodok licik. Dadi aku kudu hati-hati. Idemu apa? Ini yo. Ya wis, aku setuju. Tapi lek ana apa-apa, aku sing tanggung jawab. Wah, cocok iki. Engko lek aku cedhek karo Jupri, duitku akeh. Sugih aku. Deal ya. Deal. Ora rugi Kang, toko iki tak serahno awakmu. Langganane saya akeh. Tenang ae, Bos. Aku mbiyen niku ning pabrik 15 tahun. Soal jahit iki tak jamin aman, beres. Gak percaya aku Kang, jahitanmu ancen apik. Akeh pelanggan sing puas. Oh iya Kang, perusahaan ini lagi merintis. Jo sampean wae sing ngelola. Dan adil, engko sampean tak kei keuntungan 60%. 60%? Ya ngopo? Sampean gak gelem? Ayo gelem to, Men. Sik, apa awakmu gak rugi kok? Keuntungannya kok kayakno akeh mbi aku. Tenang, aku yakin nek usaha iki sing nyekel awakmu bakal sukses. Dapat 40% gawe aku iki wis akeh. Wis, sampean tenang wae. Aku percaya nek sing ngurus sampean. Awakmu percaya karo aku, Men. Aku yakin nek usaha iki tak cekel bakal maju, Men. Ah wis Kang. Aku percaya karo sampean. Oh iya Kang, iki duit, tulung belanjakno kain. Sampean eling, sing pesen seragam wingi. Oh, sing 20 biji wingi ta? Iya. Ayo. Ya wis, aku tak sing blonjo, Men. Lah wis mbok gambar apa urung Kang? Ayo wis ta. Apa kaya nek urusan iki karo aku beres, Men. Wah, masuk iki. Ora rugi aku percaya karo Kang Dadon. Kang, aku tak metu sik ya. Aku ana urusan. Aja lali engko tuku kain. Siap. %60. Akeh tenan iki. Aku bakal sugih. Apa sing dijaluk Tini, aku ora perlu kuwatir. Kabeh tak turuti.
selama rumah tangga baru iki tini guyu. Apa iki tandane tini nampa aku ya? Dek Tini, aku ora oleh ketok lemah. Aku kudu njaga wibawaku. Ngopo awakmu rene? Ah, tenan toh? Ternyata awakmu wis kerja. Tapi kok cuma tukang jahit. Tukang jahit ya ora apa-apa toh, Dik. Sing penting aku saiki kan ora dadi pengangguran. Ternyata Kang Dadon iso jahit. Selama rumah tangga karo aku, koyone ora tau jahit. Ojo sombong kowe, Kang. Gajine kowe jahit lho, mung cilik. Ojo-ojo sik belajar kowe, Kang. Ora duwe gaji yo. Belajar iki ora ana salahe to. Sing penting kan iki usahaku dhewe. Ngaku-ngaku usahamu dhewe. Modal jahit iku lho, ora-orane modal iki 50 juta. Mesine tok lho larang. Emang iku duwe duit ta? Wes gak usah ngaku-ngaku. Aku ngerti, iki pasti usahane Pak Men kan. Lah nek ora percaya karepmu. Wis awakmu nek ora ndek urusan liya, ndeng mulih ae. Kok Kang Dadon beda ya, gak koyo biasae. Ojo-ojo iki usahane dhewe. Kang, Jupri lo ngomong karo aku dhewe. Dek iku dibukake usaha karo bapake. Makane awakmu itu aja ngaku-ngaku. Oh, aku ngerti. Pasti engko lek usaha iki maju, pasti owner-e iku Jupri. Lah wis lah mu ngomong. Wis nek ora ana urusan, awakmu ndang mulih kono. Aku saya sibuk, akeh pesenan. Sombong era. Cek toh, iki lho ana bos telepon saka Australia. Halo, Kang. Ojo lali lho blonjo kaine. Wis tenang ae, bar iki aku blonjo. Oke. Akeh banget iki duite. Sud ini. Din, mandek kok sik. Ngapa awakmu golek aku? Wis rasa pura-pura. Balekno duwite. Duit apa? Aja macem-macem kowe. Tahu apa aku njupuk duitmu? Wis rasa selak. Pokoke balekno duitku. Asal tuduh ae, gak ono saksi karo bukti. Iso tak laporno kowe. Aku saksine. Ngopo kowe, Tin? Aku duwe rekamamu njupuk duit bapak, apa ngopo kowe? Buktine lho kabeh wis ning kene. Kowe saiki wis rasa selak kowe saiki. Aku ra wedi. Ate lapo kowe? Oh. Modar gue, wani karo wong itu. Urusan kurung rampung iki. Piye kok tambah ruwet ngene? Puas aku ngantemi Pak Dadon. Jup. Pesta wak dhewe, Jup. Pesta engko, Jup. Aku wis jumuk duit Kang Dadon.